gatul. Lara apa? Meteng. Oh, kontrol nang kono. Lho, iki gak kate babaran. Lah kok gak kok tunggoki? Kan dengan nunggoki babaran bah metu, bakal metu larusane kuno ta. Astagfirullahaladzim, wong kan iku bojone. Lho wis ngerti aku bojone. Wong wedok bojomu ya. Iya. Wong wedok nek kate babaran. Kate babaran. Nek kate wak. Iya. Iku nyekeli tangane sing lanang atine gedhe. Lho masih saiki gak nyekel tangane wong lanang, nyekeli kursi kate apa sih? Sik kate apa katene? Bah metu gak metu lah urusane bayi ya. Kan apa ngurus wong meteng iku? Kaji goblok. Lah kon dhewe lak yo kaji. Lah iya padha gobloke. Dadi saiki bojomu iku ana Dari rumah sakit Yatul. perkara kate babaran. Babaran. Lah kon gak kok rono lha apa masalahe? Kan dengan